lari ana jelajuli. Pengaruh iki. Ngidung ae wis. Sik tutun limone sih. Sik tutun lorone. Sik tutun dengkule sih. Gelem. Goreng tahu kayune resek bojo ayu dodo sesek. Semboyan wini pidi kudu penuh taktik ngerti kelemane sing dihadapi supaya main unggul dadi juara nomor mestine padha eling lan padha ngerti barek semboyane wong saka penting kanggo kesegaran jas mani lari-lari esuk akeh gunane menghirup hawa segar gede pahit gawe iso lancar peredaran jarahe supaya tetep terjamin kesehatan. Aku dhewe gak gelem ketinggalan saben kesuk melayu teko Simo sampai pasar Kembang sampai tak rewangi sepatu roket bareng ngulur Simo wagean aku nyalip arek ayu kate ijen-ijenan bareng tak jejeri arek menggok blebu lompongan takutno dijupuki kere sampe tak rombongi bapak sampeyan ayo wis lagi olahraga is padha awane ngadem lemado iya karang ngadem malang awan ngadem kene kon mangkat aja sing bisa ayem supaya wong wedok ngono atine gak iso lho pancen kesuruh gak iso Tadi apa? Hop, lereno.
Lah apa? Kidung kamu tak ra mesti cocok lho. Lah ya cocok ta. Ya tenan. Bisa mengolahragakan masyarakat, memasyarakatkan olahraga. Wis ngerti kok. Bendina aku melok latihan senam. Soalnya apa sih? Apa? Peno teko aku ngidung tak terusno iki mangan. Ya, Ngomong ya soalnya ngomong. ngapalno aku. Iya, ngomong ya ngomong tak gawe biasa iki lho. Enggak ganti-ganti pancet iki ae. Jadi duwene mek iki ya. Masih ngidung latihan tas iki ya winginane. Nek nganjuk Gamelane bapak anut kenceng dadi aku miring koyo. Wis. Gamelane iki kabeh ana perlombaan. lho melok. Tapi lek ngidung jelas kalah kon mbek aku. Wis ya apa kalah. Tapi lek olahraga liyane ya apa? Sembarang. Gelem ngleboni perlombaan? Lho wis sembarang perlombaan tak Tapi lebonane. awake kuru. Lho mesin dadi mosok kurune. Apane? Pancalane lho. Lari jauh gelem. Ah biasa. Juara ke-1 hadiahe pentil. Wis gak melok. Pentile sak pabrik. Bombo melok. Lari jauh gelem. Gelem. Surabaya Malang balak-balik. Wis gak melok mah. Lho. Alah Surabaya Wonokrama Waru Alah Surabaya Wonokrama Waru Porong Pedhot Dengkul. Oh kon niku. Jare ahli olahraga. Oh, iya. Balap sepeda. Ah biasa nek balap sepeda. Gelem ya? Temenan Surabaya Madura balak-balik. Ya gelem. Ya Pak. Surabaya Madura balak-balik. Wis mah lho tambah nemen iki. Alah Surabaya Ujung Mudun. Alah Surabaya ujung terus kamal ana kono wis kecegur aku. Kon ki ya Kelelep. loncat tinggi. Lah biasa. Gelem ya? Wis dhuwure mek 200 meter. Iya wis mah. Apa? Mah. Alah mencolok plunting. Plunting plungker bongko aku. Anu, perlombaan mangan. Mangan biasa. Kon lek melok aku mangan aja akeh-akeh, aku umum ndok. Ndok ndi bal aku jari panganane akeh lek sini-sini kon. Enggak lho, tas iki pancene wong jaba sing kebacut. Padahal aku gak tau mangan. Gak tau mangan. Cuma duwe, ya. Duwe gablek kok. Ayo mangan sak mene, Men. Sak pira? Sak mene titik mekan. Gelem ta enggak? Wah, sak mene. Ayo gelem ta enggak? Gelem wis. Mangan eker. Iya. Alah, sitok loro Sitok loro telu jangkep 5 mendelik aku. Penunggu. Sapari mang ngajak latihan, karepe nggih crita lawas Branjang Kawat. Lho, iki ngelompo ndok endi kene? Damit. Sopo? Lho, wis dadi. Persis kere boyongan temen. Ngak. Nguk. Kok lha apa guyu? Raden Mas Branjang Kabel. Minclek. Raden Mas Branjang Kamit. Raden Mas Branjang Kapsul. Kawat. Raden Mas Branjang Kawat. Lah yo ngono. Mongko aku wis suwe. Mongko wis bedah. Aku wis sombeng. Yo, wis suwe. Wis suwe aku dikum. Dihukum. Dihukum ana sawah Pulo Wonokrama. Dihukum ana sawahan. Wah, Kartolo, ana gadukan. Sawah lunto. Ana sawah lonto. Lawase selawe tamin. Lawase selawe tamun. Kartolo, selawe tapi. Tahun-tahun. Selawe taun. Bareng aku metu teko hukuman. Eleng duwe abdi kinasi sing jenenge Pak Loco. Pak Coplok. Pak Lowo. Pak Colok. Pak Colok. Iya. Lah saiki kabar katewasane kaya apa Pak Colok? Ayo nyambangi Pak Colok. Ora Pak Colok. Pak Colok. Yo apa Branjang Kawat kok ini? Persis wong leles telo iki. Lho sapa tadi sono? Ayo Pak Colok. Yo apa, War? Ya kon sing didudingi kon. Oh, kados sampiran. Kados memean. Kados sampean. ya. Yo. Kok damu ansale suwe? Kalau niku ngomong apa kok dalu asale suwe? Kok mboten wangsul, Den? Bener. Nggih. Aku saiki wis metu teko paukuman. Nggih. Ge eling titip kula. Oh, ngeleng kula. Apa? Titip setempet.
Nek gendandani pelonan sepeda ya. Oh, tete pusaka. Lah, telu cacai. Rompi untuk Kusumo, gongseng gembolo geni, Bener. kali Kris Kolo Munyer. Aduh Kartolo, apa? Keris kolonyet. Keris kolo mandingan. Kolo munyen. Saiki dhe ono Pak Colo. Enten lho. Ayo jokono Pak Colo. Siwar ini sih, Pak. Jadi apa? Iki dikap Istana menengo. kok seling-seling no sih lo? Lah ka ono iki. Ini lho. Krisik Lah krisik. Keris lo. Lu kumpul pedeke. aku gue gongseng. Ayo gongseng lo. Gongseng iki. Gini, jadi gini. Ya gonceng ini sita loh. Iya. Gak persis kayak goceng. Ya pokoknya ini. Iya, Ayo lah kebat lo. Bareng nek wis aku gawe klambi iki ya opo kesanteane lo. Onto Kusumo, gagah koyo Seno, ganteng Arjuna Mobior. Namun Sidoarjo. Namun pandaan. Lamun. Nggih. Lamun Lah niki sakniki ndamel keris. Kalau munyeng. Iya. Tejas mati mboten tejas mati. Lamun ditekek Gebyok tengele kene. khasiate gongseng. gongseng melayu saged banter. Namun Uber-uber. Pak Colo. Nggih. Aku pesen apa biyen? Opo? Aku biyen nek ninggalno bobotan nek lahir wedok. Lek lahir wedok jenengaken jurang penggih, lek lahir lanang jurang tretes. Apa kok ngamuk kon niku? Durang calukan bener. Jurang penatan. Nggih jurang penata. Lah saiki opo kabar ketiwasane? Enten Madura kula titipaken kalih bae Pak Kududur. Kok Paku sesek. Paku Jaya. Pak Kujoyo. Nggih. Iku wong bener apa salah? Salah. Salah. Nggih. Maju. Yo, lho. Maju. Ojo banter banter ah ya apa kan. Kok nemeni sih kon? Ayo saiki melu aku. Monggo. Terno nang omahe moro tuwa. Nggih. Ayo macan-macanan ambek aku lo. Macan-macanan. Pak tonton lo. Kok Dene lo. Monggo niku ana burine. Hei, Sopo? Pak Morot. Didadekno apa? Oh, mertuan. Pak Morot. Oh, kados anak angger. Branjang kawat. Bener. Nggih. Endi bojoku? Dolek ana nang kupang gunung ngono. Wong ngrasakno Nek ngomong sing temen. ngrasakno ngurusi bojomu, bojoku morat-marit wae. Sajerone aku dihukum selawe tahun mulai. Kok dadi bapak Iki goleki bojoku. Aku didadekno bapakne Markeso. Marbuah. Marbuah. Oh, nggih, nggih. Di Marbuah. Aduh, angger sepuntene mawon, Nak. Lho kok jaluk sepuro? Bojo sampean mboten nenten, Nak. Lho, gak ono lho. Lah nandi bojoku? Lho nenten sing beto. Oh, ning ngono peno gak mangan-mangan nek gak totol anak peno. Nek gak totol anak peno. Aduh, Kartol. Gak totol anak peno. Sabar, Nak. Niki enten nawala, Nak. Niki nawala. Surat. Lho ono nawala lho. Sampe waca, Nak, niki. Surat kagem keluarga Pak Marbuah. Lah, iya. Saking anak Raden Mas Branjang Kawat. Dinten samangke mboten saged wangsul jalaran sampun pecah ketiban areng setunggil. Ketiban areng spekul. Ketiban areng kayu waru. Areng stengkul. Oh, areng setengkul. Nggih. Oh, sepunten nih Pak Morot. Mumpun kaset, Nak. Oh, sabar nunggu. Jaluk, Wis pundi, Den? tak jaluk tenagamu. Ayo, tutna aku. Monggo. Nandi, bojoku. Kemerkasan, men. Dibuta merkasan. Digawa marpasan. Nggih. Karyo selamat. Tutna lo. Nggih. Ayo lo. Nggih, monggo sampeyan. Lho, nek aku ijen lak mari, lho tak tututane ae. Ya apa? Genahe iki apa bangun nama iki? Lah karepmu apa, Mas? Sida tangga. Lho iya sida. Sida ya apa? Diapakno omah iki lak ono? Ya dirobohno ae.
Kok dirobono iku lho. Anjen kono gak tayo kok anjen kono. Wong wis kaya ngene mosok gak izin ta mbek tangga-tangga iku. Ya dibangun, Dik, dibangun. Lah ya dibangun ku ya apa carane gentenge iki diganti apa? Aja digenteng elek. Hanya apa? Gunung Klaras digapiti. Dadi kok ome Tarsan. Ngono iku jarundingan wong wedok ngono genah ta ngono iku. Anjen kono gak tayo kok anjen kono. Lah gedheke iki apa iki? Gedheke. Plastik kae enak. Enak plastik lah kono mbak untuk jero kek lampu templek. Kok iwak emas ngono kelilingin lho. Kok dapuramu kono. Tak ayo sampean niku kok iso gendenge Klaras gedheke plastik iki lho. Wis ngomong gak main ngomong wis. Temen gak main ngomong. Gak main dijak rundingan wong wedok kok kaya ngono Ayo dikira-kira ngomong pantes ya apa enak ya apa ngono, Dik. Lah iya nek gak rundingan lah gak enak sih. Lah ya apa karepmu saiki? Lah ya apa enake pawone ku deke endi? Tek ngono krian. Enak tek krian. Lah nek kon nek adang numpak kol kono lho. Kok dapuramu. Ya gak ngono, nek gak wong lanang sing ngatur ku ya gak genah. Krian iku ya. Aduh. Berarti ae Krian pawon tek bino ngono pawon iku. Kok kaya ngono ta? pawon tek endi dapuramu wis ketutup blas kono. Lah iya, lah modele ku ya apa? Modele aku lak kepingin sih kaya omahe wong-wong ku di letter L ta. Ojo letter L. Ngono iku gak tau setuju nek pilih aku. Ojo letter L. Letter apa? Letter O ae. Enak. Tuman ta? Nek kon bari apike mumet ae lho. Kok iso mengajar letter O iku lho. Omong gak tayo blas omong ngene. Nah iku kamare iku. Apa? Piro enake? Flekur apa flekur. Dadang nek bengi delek kon bingung. Kamar ku loro telu lho, Wek. Lah iya lah kok selikur kok mata sepur. Kamu ora ngajak gegeran ae. Jajan malah kon. Malah kon dhewe sing antar kamu kon padano ngomong. Tamet. Sapa iki? Mbok apa iki? Ana apa? Ayo. Apa? Mbok karo aku sapa? Ala apa sih ati mentano ngene? Ana wong amen rupane. Pak Jolo. Iya, Den. Kok ana colok? Iki. Niki markasan iki. Oh. Lho markasan sapa, Dik? Lah apa jenengane dilek lah apa? Sing kene lho sapa? Oh tak kon iku. Omahe san. Iki yo apa kaitane? Ono maisan kaitane yo apa kaitane? Bisa, Bas. Mangga latihan dadi branyang kaut. Aku dadekno colok lah. Mun ora dadekno mertua. Oh iki latihan ah. Kuno dadi markasan. Dadi markasan. Iya. Ora ngomong ora ngono. Oh takno. Makane kok macak ngene. Ala apa melok. Wis mapan kebeneran aku toko gini san. Yo, ono apa? Perlu ape takon. Ngono carane beno ya. Cara apa iki? Takon iki. Cara Ojo meringas-meringis luwak iki. Aku iki reng moring. Lho, masih mori-mori kira-kira. Lah iki soal ya apa latihan urusane ya apa lah ngono. Apa bener tatanan ngono Lho apa? Wong wedok jen duwe bojo peno jaluk lan-lanan. Lho sing njaluk bojomu sapa? iku gak lancar. Lho lah iki lah bojoku. Lho, iki musibetku. Bojoku ngawur ae. Iki bojoku marbuah. Lho, lah kok iki apa iki lho? Iki ceritane disele sementara, disele. Dadi bojoku sele digawe marpuah. Iya. Boleh. Oh, wis kena. Iya apa? Kenapa soge? Kendel nek nggawa bojone wong tanpa izin ambek sing lanang. Barang tak niati tak kajati. Ojo cacak loro, lebur tanpa dadi tak belani. Oh, wis kena kajati peno niati. Saya. Peno bandani pati. Oh iya. Ojo dik tak eman dik. Tadi opo? Iya sakarepmu wis. Sebab apa kok peno iso melani bondo bati barang bojone wong peno gawa? Nuruti karepe adikku, Bakri. Oh, adik peno Bakri. Iya, apa kon? Tak jaluk. Gak oleh. Lah ndi Bakri saiki? Lho, Bakri. Bakri ndon ndi Bakri? Anu Bakri. Lho. Lho. Itu sapa? Ayo apa? Ratuku gawat Apa? Sebentar di Bakri kon. Dadi apa? Bakri adikku. Bakri. Bakri ya. Aduh, potongane koyo kowang. Oh, tak saduk batukmu. Beno wis kebeneran. Kebeneran beno. Ngrebut bojone wong sing tanpa izin ambek wong lanang. Sing rebut iki lho sapa? Iki latihan kok. Latihan. Ya Bakri. Yo. Panjene tak kajati tak niati kate lha apa? Ya ngono. Oh, peno kajati peno niati ngrebut bojone wong. Aku gak lega gak liya nek gak ngrebut bojomu. Wis ana paribasan. Apa? Gak kurang ketan, gak kurang sego. Kok bereng ijo dikurep peno. Maksude Gak kurang sing perawan, gak kurang sing
Rondo. Apa? Kok sing duwe bojo dikurepno? Dikarepno. Mau rek. Kok dikarepno? Kakek sampean tarik. Tak jaluk. Gak oleh. Pak jaluk. Senajan tak jaluk nek bojoku gak gelem tambah sini-sini. Nggih. Saiki tak tarine dhisik Marbuah. Kok dipula apa? Marbuah. Tadi Aku marpuan. di Marpuah. Iya. Nggih, Kang Mas. Lah ya ngono. Aduh, Rek Ayu. Oh, gak iso. Apa sih? Beno kok malah teko ambek aku, Dek. Bapak ya sing kata. Oh. Ayo mulai, Dek. Nggih, Kang Mas, wong kula mboten tresno kalih Bakri Boten purun, Mas. kok. Boten purun. Gak tresno. Boten purun. Iki berarti iki Beno iku sing kurang ajar. Gak iso ndektek Adik Beno. Ngomong aja tolometan kok lho. Aja tolometan lho ya. Aku ya wateke wong Madura. Belani dolur. Hmm. Oh, cacak loro mati tak lakoni. Wani ambek aku. Apamu tak Hati-hati ya. Sawang Terus. Aduh. Wis gak main. Loh, pacar ketok mati. Jangan kawet. Sopo? Bakri. Ya. Apa? Mati. Iki Margasan mati, so Bakri mati. Wah, iki nek aku gak melok mati sisan terang aku dikejar polisi. Ngomong turun tak bunuh diri ay. Aduh, mati Margasan. Mati bisa. Ayo. Mati Margasan. Lah, kok mati kabeh iki apa sih genahe? Margasan mati, Bakri mati, Branyakawat mati. Lah, ku ya apa? Wis ayo mlaku. Weh,